Yang Apa lah ya wong ngerti akhir oke. jane iki ana cewek liya ning atimu selain aku apa piye? Ayo anak-anak kok cewek liya kepriwe liyane anak-anak yo kira sapa meneh aneh karo mbok nyong kae siji ya. Ora, lho sampeyan nyimpen-nyimpen fotone wong kuwi kok. Nyimpen ndek nang HP ya pirang-pirang scroll TikTok apa? Facebook, Instagram, YouTube. Ki. Ki wong wedok-wedok, mungkin ora pantes ya nyimpen-nyimpen ngene iki, ben aku wae sing nyimpen. Aku sih kok kanane kok. Lah iya wamu ini iki lho, mbok simpen ngene iki ora pantes sing nyimpen kudune aku. Asal nyimpen-nyimpen fotone wong wedok ngene iki. Piye? Jare nek nyong mau kok malah di aduh wis ngaco nek kok ngene iki ya nang. Kene iki ono wedoke ora ya? Jan-jan kok ono wedoke kabeh ya. Astagfirullahaladzim. 50.000 ya wedok, 20.000 ya wedok, 10.000 ya wedok, 2.000 ya wedok. Lah 1.000 kok ya wedok. Pato ya simpen sing aduh ya, konangan ndak?